Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa nahnu utawi kita iku nakuru nuturake sapa kita nubdakan ing anggit-anggitan minal adabi saking tata krama alatiyah taju kang hajat ilaiha maring adab sapa al-amilu wong kang amal biadabil wadoibi kelawan iki gini netepi abdi nyati kampung so agomo panakulu mongko ngucap sapa kita musonek dadi ngajarke tata krama ya musonek ya tata krama ngopo musonek ora ndawake meneh ana guru tapi nahnu nak guru iki ngajarake dhewe sajane aku ki nuturke ngono engko sebagian mungkin ana sing dipenyana wah kok gumedhi temen iki tetenganku kalimat mutakalim al-wir iku tata krama kaya wong pidato ya saya utawa kami misalnya saja ya piye ya engko kami kita nek iki ya ya bisa ora kita yang bagi ayakuna laka wisdun rayoko banget tumrape awake dhewe kuwi duwe pakulinan diwiridan min sholatin nafli saking sholat sunat zaitun kan nambahi ala nawafili ing atase pira-pira salat sunat. Alwalidati kang kelaku tuainu kang nulungi sapa sira lahu maring wiridan waktan ing wektu iki kok nulung nentokake. Ora tahan. Tu iyu tu ayinu kang netem to ake sapa sira lahu maring wiridan waktan ing wektu ditentokake waktune watat batuhu lan mlanggeri sapa sira ing wektu diadati panilangan tatiku kang kuat sapa sira dadi aja ngoyo banget neng ya aja ora ngoyo layu kami pulau nafsan ilah usaha laha maka sabat wa'alaiha maka sabat mula akhir ayat kuwi ana donga robbana la tu'akhidna innasina aw akhtana karepe para sahabat kuwi arep nglakoni kabeh dilakoni tapi manungsa ning kono kuwi dikai kekuatan karo Gusti Allah. Ngoyo banget ya aja, tapi ora ngoyo ya aja. Watatiku lan kuat sapa sira almudawamata ing langgengake sing kira-kira bisa langgeng sithik banget ya aja, akeh banget ya aja. Wanu ya aja ramah 40 ramah 30 tapi 10 wae. Ya ta, iku sithik ya ora, akeh ya ora, nek traweh 20 rekaan sedengan. Nek
manut nek kok nang Mekah ya malah 30. Nang Madinah 35. Robana tu akhir nangis naku ya ojo sampun natrapi panjangnya kulo lali inasina atokna nek lali toluput ojo kok natrapi. Robana walatu hamil lama lato kota lanabi iban sampun momoti kulo sing abut-abut sing ringan mawon. Malah toko tanah Nabi maing barang sing orang kekuatan tumrap kula robana wala tahmil alena isrong kama hamalta sebab wong biyen-biyen diberatake karo Gusti Allah termasuk kaum Nabi Musa iki salat wektune 50 waktu dewi cukup 5 waktu. Dan dewi iki dika iwajib seket wektu wong limang wektu kocar kacir. Iya ta. Limang wektu kadang kocar kacir, kadang yo nglakoni, kadang yo lali barang. Angkane rung pikun. Wis lali. Jutungan iki aja ngebon-ngeboti. Aja dibosake sing kula ngerti kelingan ati. Matur kan Nabi wa fu ana wa firana. Paring ngapura. Paring kewarasan. Paring welas. Ya arhamar. Nono fadilah dewi neng kono sak temne fadilah secara Al-Qur'an ke surat akhir surat Baqarah ke okeh fadilah. Aku mau tak genai ya paling ora do ngamal ni ya ora makenai. Penasaran. Nah, kena ana kan ku ya nek meniki ganjaran wis meni tek ganjaran Pak duit. Sama kenai. Oke, fadilah. Allah ing atase wiridan wakot kana lan temen ana iku minasalafi saking ulama salaf asolikan soleh rohimahum muga-muga melasi ing salafus soleh sapa amrul Gusti Allah taala. Man ana wong wirduhu kan utai wiridane wong fil yaumi dalam dina walate semengi iku alfu rakaatin 1000 rakaat. Sedina sawengi 1000 rakaat. Iki dilakoni para salafus saleh salat wis 1000 rakaat. Lah nek dhewe iso nglakoni kuwi bisa nambah banyu ra ambles. Bisa mabur tanpa suwiwi. Wong kek salat raweh 20 wae kadang-kadang do libur nek ora libur yo doleran. Apa meneh kok saya usah, saya boleh lah sopo sing lakoni ngono misal Imam Ali bin Husain. Imam Ali bin Husain iki nek salat sedina sengi ping 1000. Radhiyallahu anhu. Wa minhum iku setengah saking ulama salaf. Man ana wong wirdu kang utawi lidane wong iku khamsumi atin 500 apane rakaatan rakaate. Sak ngisore diku sepah. 500 rakaat. Wa minhum lan iku setengah saking ulama salaf wirdu kang wiridane salat ing dalem sunni iku salat sumi atin 300 rakaat. Lah, telung harus rakaat.
ilang berarti kemalian ulo kabeh bervariasi ana sing 20 ya ana sing 8 lha 20 saya kinyang kok sing 8 bae ya ta 20 kenyang kok ora rak 1000 berbagai dengan alasan alasan sing iki dawuhe nabi sing kuwi rombong iki dawuhe nabi lah janjane mergo nek wong keset kuwi Perlu sapa sira anani salati setune tetep keduwe salat suratan duwe rupa dhira tan kang dudu lha rupane salat yo sing endi roko yo ana sing mlengku ngono kae sing kuce iki garse kebablas mati jengking ana sing kaya ula kobra ngene ndase ndangak ngene lha iki sing rupane sing kaya ngono kuwi makna donga witirne robana taqobal minna sholatana wa qiyamana wasu apa wa qiyamana wa ruku'ana wasujudana muga ditampa lah sujude piye sujudnya ya kaya kirik dekem ada yang ayam-ayam sendiri ini pekang-pangking ini mengikut kancane ada omong ini ya orang yang kita tukar karepe di pemahaman maham awak dewi saka khasis dumahannya kancane ini rupuk ini sujud ke konnya tak kelek oleh ngonokku ini ngini padahal ngini ini nek cara Imam Ghazali pokoke anggere tangan loro iki nang arepe dengkul iki wis ketok karepe iki ora ndekem ngene iki wis ketok ora mandadak denceng kene iki kampek kena ana sing ngono kuwi ana sing tampek kena ana sing ngono kuwi pramami ikut kancane lha kuwi kadang ora pahami dhewe bane kalau hatta yura ibtaihi Nabi iki nek sujud saiku ngentok keleke ngono lho. Lah sing kan ketok keleke ora ngene. Iki arep iki wis megar, wis ketok. Ora kurang marem, iki wis dalang ki ngene. Rumansane wis bener kuwi. Lah wong dudu sok ngaku pinter iki ngono. Nek lho tak kon nabok oleh jejelu tabok pok ngono kuwi. Salah kowe iki ngono. Ono ku ban ngajine yo bareng-bareng. Ini odo-odo wis cetha to nek gelem maca arep delok ndi salate nabi sakuti nabi sing diswasana karo sahabat Utsman nang belum marom jelas dijelasake secara jelas hadis nek kok ngono kuwi piye ha ngajine ngaji arem-arem ora ngaji bulukul marem kok itu kan hadis. Nah, amake hadis fikih nggawa bulukul mahram. Iku hadis nerangke fikih. Iki ngaji bulukul mahram, ora bulukul mahram kuwi nek ora ngene madhul ya bingung neh. Engko ngawur nerangke, kudu ngerti madhul. Ana dalil kudu ana madhul. Kok dalil tanpa madhul ya ora kanggo. Pun bersarah subuh salam, ngerti? Habis ikut terangan ini, habis terangan ini. Nah, saya kira orang penting, harus ngadep bah Google ke rumah sana. Wahaki koton lan hak, wahaki kotan lan dua ni haki kot batin natan kan batin. Walataku nulan ora ono ikuli sholati kedua sholat indahlu ngesane Allah apa kimatun bisa ngeregani
Gusti Allah bisa ngregani salate awake dhewe iki kudu ana loro, rupa sing dhahira lan rupa sing hakikat. Nek ditingali rupa rupa sing dhahira tok ning ngono kuwi, mek ning syariat rukune wis pas apa ngono. Iki kek maji apa nggugurake kewajiban. Kosek disek nek takon ganjaran. Lah kudu sing siji apa rupa sing hakikat. Ngono, wala takunu li sholati indallah timatun. Bisa diregani karo Gusti Allah sholati awake dhewe kuwi, tapi kudu duwe rupa loro, rupa dhahira karo rupa hakikat. Hatta yukima sehingga jumenengi sapa kawula surataha ing rupane salat wahati kotaha lan hakikate salat. Nek isih akeh karo banget sing blusar blasur nanggon masalah salat. Yo ora patut ta upamane ngono kuwi kok. Dadi imam di eleke mbah jenengan bangun lah atuh yo anjur sampean mesti sujud sawi kok rasa oh iya yo sujud sawi iki lah ya judak wis rampung kok sujud sawi iku iso dadi batal salate sebab wis rampung kok malah dadak tambahi sunah wis rampung yo wis sama sujud sawi. Jadi lali, kok lali meneh ya wes rampung wis ramandadak sujud sawi ramandadak baleni. Jane sujud sawi. Tapi nek kowe lali meneh. Pokoke assalamualaikum assalamualaikum. Lah iki ya wes rampung ya wis aman kok dilino harus rampung bar ya wis anyuk pripun ya ora apa-apa wong sunah. Iki sebab apa? Iki gak oleh rupane salate dhahir wae wallahu a'lam. Rupa batin, lha rupane lali iki mergo apa saking khusuke apa mikir dunya? Allahu akbar. Nah, gas teng. Kama kote terang yang badi kang prayoga apa? Ya sing prayoga wae sing patut. Wa amma surataha anapun utai lahiri rupane sholat bahia mongko utai surataha iku al-arkanu kira-kira rukun. Rukun ini nopiro. Rukun dibagi dati ulu, ono rukun fikri, ono rukun kauli. Lai kisot pas apa ulum? Ulum sunat-sunati. Jadi satu rangkaian sholat kuwi ana pirang-pirang hukum. Ana rukun, ana syarat. Ana sunat hayat, ana sunat abaan. Lah iki endi sing kudu di apa dingerteni? Endi sing kudu sujud di sahwi nek lali? Jadi rukun-rukun yang dibayar rukun fikri atau rukun kaul. Dan apa tak pernah, oh nek rukun kaul ini bisa dibarengi. Upamane yang sholat taraweh ini narak ngenteni anu kesukuan misalnya ada pati kai. Nah ini barengi imam moco melu moco ada apa-apa nek rukun kaul ini. Sebaiknya nek orang ngono, wah orang nyandak ini aku. Oh mulai moco rada cepet. Aku ora maca patekah ya ora sah salate. Makmum kuwi kok ora maca Fatihah, ora sah salate. Jengkang jengking to. Lah biasane Allah dibarengake. Ya apa imam maca Fatihah nuturi maca Fatihah. Surate ra semah. Kayak gambar kucing wae. Oke, nek sholat.
sunate makmum kuwi ngrungokake wacane imam ora kon maca surat. Wal adab lan tata krama andhira ku kang pertela minal diami saking pola jumenengi wal kira ati lan wacane. Tata kramane piye? Allah adep namun rojo oleh penuh kemilingan insyaallah wakbar karena disebut awal ini disebut takbiratul ikhram sebabnya setelah Allahu Akbar diharamkan melakukan sakliyane pelakon sholat jadi takbiratul ikhram takbir yang diharamkan apa? Setelah takbir melakukan sakliyane rangkaian sholat iku ngharap mbuh obahe mbuh wacane salam Allahu Akbar assalamualaikum waalaikumsalam upamane ya batal wis bape senajan kalimat iku kalimat apa doa tapi ning kono kuwi wong ora nggon rangkeane salat. Ya ora masalah. Jur piye ya teko dibang Allahu Akbar ya. Supaya wong ngerti ora lek wandhe ora salat sama. Oke salat. Otomatis mbok wong ki ra tau salat tapi nek apa kuwi Allah Akbar sadar kok. Tidak dapat tak mikir lah awak ini. Wis tombok ulang sesuatu, wis tombok omong opo kan. Nampak lagi Allah Akbar. Wis orang lain punya. Nunggu. Nilai diambil kalau orang wacani, wacani piye? Wacani nenggoro sapi se Allahu Akbar. Iki terus maca kabeh. Penyerahan diri karo Gusti Allah. Iku sunat apa? Sunat hai ora maca ora apa-apa. Sapi ora leh ganjaran. Ganjarane maca kuwi. Nek ngono leren sak nafas terus alhamdulillah nasyaitonirrajim. Terus kaya ucap bismillahirrahmanirrahim tekan balap dol. Wa rukui lan rukui, wa sujudi lan sujudi. Sujud kuwi kudu sikile mancat. Driji lima nek iso kudu mancat kabeh. Nek ora lara, nek aku ora cek ra iso mancat. Mboten wah kok ora mancat nerangke jargoni. Nek gek lara ya ora apa-apa ora mancat. Nek ora lara kudu mancat. Aja kok andang ya mancat. Sebabe apa anggota sujud kuwi ana pitu balung. Di masalah iki tapi nek salat nggawa masker ngono saiki. Irunge, irung ora termasuk mlebu. Nenggon anggota sujud, batuk, tangan iki loro. Ya, dengkul loro, gelamaan siji iki. Loro, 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 ya. Karo batuk. Gak masker ya apa mengirungi orang termasuk syarat. Lainnya iki ketutupan, iki saya rasa nih baju ketutupan. Saya kusul ibu pasti sendiri. Sujud, merasa. Watas bihi lantas bihi. Ya bihi orang mah senang cetok gas. Ya saya alam alam subhanallah. Rabbiyal a'la wa bihasa. Kesuwen, Pak. Warna kula lan jane mengkono kabeh.
minal qiyam wal qiraah wal ruku' was sujud wilahiri wa ma hakikatu an hakikatu safa ya kan aku dulu hadir menghadirkan api sasane Gusti Allah. Jadi aja sampai ati niku ora eling Gusti Allah. Nek dhewe mesti kaya lampu disko. Biak pet, kadang eling kadang-kadang blas mati pet ora eling blas. Hakikate nang nggon ati. Quran ini dapat as-salatu li dzikri salat iki krana eling ingsun. Gusti Allah. Nang ora arti itu kok mugo sempeting eling ora ada apa syariate. Syariate ya sing gremeng-gremeng ana rukun, ana rukun, ana rukun kauli, ana rukun iki. As-salatu li dzikri kan jaga skilling sholat. Karena nengkono itu dibahas. Piye sholat cara lugat, piye sholat cara syar'i. Istilah nek lugat ya doa. Karena ana sholat assalatu wassalamu alayka ya sayyidi rasulullah. Iki sholatnya sholat doa. Kan assalatu wassalam. Lalu apa ke orang go apa Prabu Amas nak jangan kau nukui asalat itu termasuk makom doa orang kudu apa boyowo fiil amar karena iso fiil madi yo buka kene lalu waktu yo fiil amar yo fiil amar tapi asalat wassalam itu termasuk doa solawat asalat wassalam waalaikum Sayyidiyah Rasulullah Khumfiyah Iqbalah Bilari Ahli Bocanan yang saya ingin mendino Lepi ya sing ma'al makudur ma'allah wa ikhlasin niat lan bersih niat wal posti lan neju lilahi krona Allah wal ikbali lan madep bikun himmati kelawan sejati ini sejuk mula nengkono kuwi diterangke sing wingi sore sholat kuwi nengkono kuwi waktu jam loro ki isih termasuk waktu fadilah jam loro ki sama fadilah sholat dhuhur jam loro sampai setengah telu isih masuk waktu fadilah. Neng nyarak kono kuwi disyaratake kudu niat sadurunge. Ya sing piye? Ya rajo sadurunge kudu sik aku jam loro ya sholat. Itu ke fadilah. Iki sesek kawitane, Pak. Mengko neng fatmu dirake sing jeneng waktu iku wujuban mausian. Wajib tapi sing dijembarake dadi ora kudu tumbleng ya ora. Wajib sing dijembarake dadi pamane jam loro iki isih isa wektu fadilah. Sing haram kuwi nek sampeyan. Tahrim ilang kok ke wektu waktu apa ge ngomong ora iso rasakake iki Gusti arane makruh, ana makruh itu loro, ana makruh tangseh, ana makruh biasa. Makruh tangseh ke makruh sing bersih makruh iki. Mak nyedaki nanggon. Mak yo. Allah lan Allah taala wajam ila qalbi lan ngumpulake ati aling ase Allah ati neneng kok dikumpul ke menjadi satu tujuan satu ya kuwi ikbal madhep karo Gusti Allah wa ayakuna lan yen to ana apa fikruka pikiran ira iku muktasiron kang diringkas alamuna jira bihi ing atase wong kang bebisik pangerane
sapa musolli. Jadi dia ini gak ngomong alon-alon lho Gusti Allah, karena kan jadi jahir karo siri kuwi yang nama siri kuwi mek ngubah ke lambini tok ora nganti ngeses. Nek nganti ngeses tanggane krungu iku wis jahir. Wong kon krungu yusmiu nafsahu kon krungu nyang awake dhewe berarti iki mek iki tok lambini tok ubah tok. Iku jenengi maca. Nek nganti tanggane krungu iki berarti nek kono kuwi wis jar. Jur piye pahukume makro. Dong lakoni kemakruan ngono kuwi nyatane ya oke do jamaah ya ngono kuwi do banter-banteran iki. Lah iki makro. Lah nek ngakoni kemulkuane salat iku nek kono kuwi ilang pandilai 17. Mantep wae, semene 17 derajat iki lho. Ora ngerti syaraté ta nang ngono kuwi. Lah kadang-kadang wong sing kaya kuwi duwe mantep, sing nampa Gusti Allah. Kang ngono kuwi san, padahal mung nampa Gusti Allah kok sing kaya Gusti Allah kuwi ora wektu roki. Iki ya. Iki nek kok. Maksudku wis jelas ta kon di sak durunge iku sampe kon menawa kon ngaji sing kon ngaji di sunah ake semacam to ora ketok sunah ake kon ngaji ya ta nek lha iki kan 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 wonten riti nek ana iki titik-titik gini sih ya se kok mau semacam kok ora ayo aturane. Tapi ini ragu aturan, ini ragu apa, ini ragu apa, ini katur jiwi, ini ragu ini. Fala tu hadisu, mongko ojo ngomong apa nafsu ka hati iro, bihuria, kan salian di sholat. Ojo hati yang ngubah, batin, wah, kaya suwi kayaknya ngocong. Ojo. Ya dadi imam, dadi imammu ya manut karo imame. Apa aku dawan Pak ora? Iku termasuk sholat pendek nek diwaca apa wadhu khawasamsi. Sapi iki sholat cendhek. Sing dawa kuwi nek satu surat. Nek nabi ya maca surat Yasin, surat Al-Imam Sajdah, surat Tabarok, bubar. Kuwi sing jeneng itu. Nek sing sapi cendang ngono kuwi tok suwi sebab apa biasane mek kulhu karo kuliah ayu malah kulhu terus tapi enak to enak yo biasane ngono ta wis kulino ngono kuwi ya kok diwacake kuwi kok tok suwi ngono ae kuliahane ini macane kuwi wis ora rapate kenal ya tok suwi ngono ya tok. Surat Jum'at itu jadi podo akhir surat Jum'at. Neng aku ya sudah kritikan mah jadi neng mau sok kedawan. Jadi kami ini kulit ganjaran tu. Jadi neng kan neng Jum'at ini neng iso mau surat apa Jum'at. Neng iso neng apa? Neng orang akhir surat Jum'at. Utawa kak kalau sing awal akhir surat Jum'at, sing akhir akhir surat Munafiqun. Ya aku melakukan rapal gitu. Dia surat Jum'ah lagi. Dia tanya berpok ganjaran. Oh dia sholat itu boleh ganjaran. Karena aku tak mengeluh rantri mau. Nek baca ki nak toy nak taruh kulu sening. Jos pak bos ini ngono. Bibat. Nah, iya sing toleran juga. Pemulai nak baca ke surat atau baca ke surat alif lam mim Allah akbar. Bigori yang kalian ini sholat. Wataku nulan ono soposro iku mu ada bang pongkang duwe toto kromo bi ada pil munajat iklan toto kramane munajat. Ma Allah saatnya Allah Ta'ala. Sholat kok kausan oblong. Wo ngadep karo Gusti Allah. Gusti Allah. Lah iya dalil wong sufi kok, Pak.
Wong suci nganggo sak sare. Mutaadiban bi adalah menapa. Ma'allah di sabane Gusti Allah. Iki lebih nilai ini lebih banyak. Lho apa ngapa? Kula mboten nek kena. Wong sampean salat ote-ote udah kok udele ketulah udele wis sah kok. Repot-repot. Tapi patut ora ngene. Kowe nang masjid Jumatan. Terus ngaji nang pondok hotel pindho. Allah bar ketok ngono sarung jenenge karo sine Pak Mugi Bang ning luwe ngono. Salat kok ngono sah. Nek kon milih golek patut te golek sae. Yo mamane. Bu sempet nang sae Pak. Tapi ra patut iso dadekke ora sah. Pamane setuju ora apa. Tapi patut apa ora. Nah, patut ora mesti tekan yo ngono kuwi. Yo kene kudu di iso mikir nek ngono kuwi nek resepsi ngono kae yo ngadep wong kuwi. Piye didalil kan? Iki menghormati Pak jalan negara itu di dalil apa? Rakun dalil boleh kebun kono kan? Kala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Innamal musolli angin pesine wong kang sholat. Iku munaji robihi wong kang bebisik marang pangerane musolli. Wakola ada sopan Nabi Assalam. Ida koma al-adha sholati nalikani kawulogi ngadek sholat akbala Allahu alaihi biwajihi. Gusti Allah ke madep nang adek randate Allah. Maksud di ditinggalin Gusti Allah diadepi karo Gusti Allah kok kausan oblong. Ida akbala apa akbala Allahu biwajihi. Gusti Allah madhep kawan dadi. Dewi dikira Gusti Allah. Nek dewi diati dan Gusti Allah kita oleh raji api. Mesti ini ya Gusti Allah ya senang langsung ini ganjaran sih. Oke. Oleh bayar wani aku kan. Ya tahu nengok. Layan bagi walem peura pralingku opo ayas tahila ing yang kau ketungkul. Sopo kawula binafli mutlakin kelan sunat sun lawan sholat sunat mutlak fi wakti naflin ing dalam sholat ing dalam waktu sunat waroda kang kelaku okan tumeka apa waktu fi sunati dalam dari sunat al mutohiroti kang mutohiroti apa mutohiroti kan mutohiroti kan ngucake kan bersake min sikli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking penggaweane Rasulullah au kaulihi utawa Gusti Allah Gusti dawuhe Kanjeng Nabi ya nek arep nangoke surat mutlak yo kusik sing penting-penting sik apa kopdiah kopdiah dibagi dadi loro ana sing muakkad ana sing ghairu muakkad. Sing gawe muakkad rong rakaat, sing apa sing muakkad rong rakaat, sing gawe muakkad patang rakaat, rong rakaat. Jadi nek nglakoni patang rakaat qobliyah tobat ya diur patang rakaat iki nglakoni luru-luru. Nek nglakoni siji niato nglakoni sing muakkad. Muakkad iku sunat sing setengah wajib. Nek contoh neng bulu-bulu mahram ana hadis huslul jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Nek le maknani awake dhewe wajib berarti dhewe nek ora adus maka jum'at bli kena siksa wong wajib. Tapi ning lebih maknane nek kowe muakkad sunat muakkad arep jumahan iku sunat. Muga no, Islam supaya ben bisa oleh kabeh. Iku nek mateni kafir nek iso malam Jumat.
iki wis oleh adusi wis kesarung ta kowe lha kok nek upama nek kok anakmu mang cuma adus meneh berarti oleh dobel kae ngono iki dadi ben pokoke sok nang kono nek ning dunyo ki kowe mesengeren gebler nang karo wong sithik pokoke nah sok kowe nang kono ya padha wae nek kowe setitik geblerengan ingah ini aku tambah-tambah sapa nyel Pak Fauzi jotek. Iki padha wae soleh. Padahal nang donya ku mbok wong sugih sing dituku kang gloke. Wah, jan geblerengan tenan. Sok nangkone ya nek nang donya kan alas. Iso ngono to. Nek angkone ngelus dodo nanti. Wis kadung tekan kono. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa alaysa lil insani la masah. Ya. Ora bisa nanggung dosane wong liya. Anak ora bisa, bapak ora iso, sedulur iso, bojo ora iso, dewe dingi nang kono dada. Sing bendina bojomu kok keloni kok ngamali rapodo ya dada soalnya aku ya tak pahala tapi ya tak pahala ambil masmu sama tangan dan ya aku kok nanti pocok kau yang gak suka gini putri ini malaikat itu kini iklu bujimu lu masani orang tuntut medun kamu bersuara kok medun kudu medun iki tanggungan iku wong tobat ini akhirnya tobat kuwi hatta yuhur ngilu nek kok yugur guru ora iso tobat to. Yugur kuwi waida balagotirku alhumma. Gur-gur itu wis ora kuwi nek wis roke tekan gulung menjingir iki ora iso tobat. Apa meneh kok ning kono. Hatta yatia sehingga nekani sapa Kanjeng Nabi ala adati ing atase wilangan al akmali kang sempurna. Minhu saking wirid sunat. Famin dalika, mongko iku saking mengkono-mengkonone. Waktu naflin arokaatu taibro perkaat alati takunu kang ono apa rekaat iku koblal waktu berarti sadurunge sholat maktubah au ba'daha utawa saat sholat maktubah berarti ana qobliyah ana ba'diyah. Sing rada gece iki nganu sholat Jumat. Kan ana qobliyah ba'diyah. Menang. Bukhari iki terangkan yen ape lakone patang rakaat sakwise Jumat. Nah kok dong lakon apa? Biasa wong Nahdlatul Ulama kita bahur kok ilmu nyegoro ilmu ini bisa dikiasake wong kuwi ya Jum'atan ya sholat duhur iku yo ana kumpulan Jum'ah lan badiah Jum'ah karena wong sing apa kowe ora nganggo kitab klasik kitab sing gawe ulama ora mau. Nek yo ana sing lakoni wong sing ngono. Ya, ora ana. Nek tugase kan dhewe iki nek tetangetan masjid. Mlebu tahiyat masjid terus iktikaf. Nek ngono kok rubah lakoni yo sok kok yo. Ya. Lah rekan-rekan kok apa ning ngono kuwi Kanjeng Nabi lakoni ya badah wa suhra duha. Utawi kuncarane utawa mazhure rakaat tuhni kang nyukupi apa suhra duha andikri saking nuturake rakaat wa min dalika iku setengah saking rakaat salat witir sapitir iki wae nerangke sah selih genji wong nampa iki ana sesang kuwi ngerasa titir kuwi nek bahasa Batu ora ngono salat karena peor
ngono. Oke, tak sing ngono kuwi. Nek witir bahane ora masuk, mesti langsung waktu witir kuwi ben salat. Nek tahajud kuwi aku ya juga. Nek men dilek bojo lek ora rati ta. Misal ana wahya tay sholat witir iku sholatun sholat sabitatun kang tetep muakkadatun kang den fukuhake malah wakot dhababatul ulama ana sing milih sebagian kok ulama ila wujubi amal wajib witir kok ini kok para mulai ami hadis to pak kok wajibake diatur dalam kitab fikih nek kotake sunat nanggur wajib kena sing ora kena nek kotake wajib nanggur sunat ramo coba teka ala sunat ora aku ora kena nek ning kono kowe ora suka biru ora apa-apa yo mek arek kan ya ra kena wae nek hati sih tetep sunat tapi sebagian ulama saking dene mentengake sampai diwajib kola Rasulullah. Inna sana Allah Ta'ala ku witrun ganjil. Yuhibbu demen sapa Allah al witra ing perkara kang ganjil fa autiru mongko salat witir sapa sira kabeh ya ahlal qur'ani he ahli qur'an. Ahli qur'an ora witir jenenge ora ahli qur'an. Wakola suasana. Alwitru hakun utamitirku hak. Waman tasalam yutir kang ora witir sapa wong, falae sama sapa wong iku minasake golongan ingsun. Nabi sampai tegas wong kok ora witir ora golonganku. Ora oleh syafaatku. Enggak ada kutir kerenyuran desa 12 iso isaan wis bejo banget orang dilari nih cah sama dukun kok witir saking beja-beja ini ya munggu-munggu lebat ini bisa perhatian ya udah suat witir bisa waksan wakaka suat witir iku ihda asrota solas apa nerokatan rekaate akai solas solas salam misalnya oleh misalnya solas salam oleh neng kurang utawa kurang utawa. Oleh ramah kok bantah neng ora ngomong ngitir bablasan telu terus sampisan ramah kok bantah wong yo oleh kok. Kuwi lakon yo kena neng ora utama. Neng mahal iki yo diterangi iki. Ngitir kena salah bisa. Neng utamane salah dulu. Anjir play maca syahadat yo ben video ta. Kita lihat ben video nek dilek iki ape pisan. Sholat rakaat sampai selikur rakaat salam pisan ya oleh. Nek sing ape rong rakaat salam, rong rakaat salam, rong rakaat salam terus nek nglakoni sing sedengan iki telung rakaat. Ngono iki kadang iso tak ringkes. Kau boleh nurung itu si cila semacam itu, ganjaran dia begitu. Orang Islam bersangkakan. Terlalu kewiter, saya rasa paling orang itu lima. Syukur dia begitu. Kau tidak diai, bisa lurut. Nah, ini neng kalau pun disilahkan silahkan pilih. Neng iso mulina ketangin bengi, ini dia tutup. Kau sholat apa-apa, kau ditutup kalau witir itu jenis suatu untuk penutupannya. Orang juga bisa sholat witir, juga neng kalau pun orang kena sholat witir. Kau ada, saya takkan zaman dia sepuluh lagi, kau witir-witir, kau udah takkan. Nah, sholat witir itu kan berbeda, bisa. Bisa mungkin buatan sholat apa-apa, ya rugi sampean. Kene oh Mbak Kiai aku sing sayang dulu ya Mbak Kiai kuwi sing sak jedhe kuwi makane ten ndek ae nek sak jedhe kuwi ora kena sapa apa mahasu mboten ngoten tak terangke ten hadis niku sahabat papat iki perbedaan pendapat kabeh
ana sing lakone sebabe ora mantep nek nggo iso tangi bengi mikir sik wis lan bengi wis ra pikir pikir hanya satu kali ora kena pimpinan iki podo karo surat khotib ora soal mahit ora kena pimpinmu mbo mudine wis nyalake kok sing sakneh ganjaran kok kae malah kalah ganjaran surati mek pisan nek nyolati sak kon nyolati meneh hanya satu kali tok wakal rumah utawi siti-siti barang yang bangkang prayoga apa ayak tasiro ayu tasoro yang yang ringkes ala ngatasi ma soal wadir apa salah suruh kakatin telu bila berkata karena nenggono kuwi diterangke apa lu kaulitas bihi wahidatun adnal kamal salasu tasbihatin wa aksaruha iga asaro jadi kasbeh sholat ngontakbeh ruku'e utau sujudi kuwi siti-siti ping siji oleh traweh ping telu sampan ketinggalan santok panur bila hati wabih hamdi insyaallah wakbar sangat hamidah robbana lakal hamdi wis lampung dan dikompleti ya imam rada banter ke pontal-pontal bisa ana imame le maca mek siji maca ping siji nek ping telu ya ping telu moyo ping telu nganti ra cetha sana ya mesti cita sing cetha sujud ning kono kuwi ngrumangsa awake dhewe wong sing paling asor gawe uta badane menung sing paling aji sing paling rai liyane ora ana lah rai dibentuk karo bumi sing paling asor sembahyang salat dhewe sampai sebelah karo bumi muka lo sampai ini sujud itu syaratnya orang medang-ngang-ngang kudu ingkasa upo monek lo deleknya langgong kapok iso lo gok dari orang itu dang-ngang-ngang sujud itu orang karena jauh demen ketemu lo tak kudu bokongnya diangkat lo ngerti bokong itu diangkat muka jauh demen itu kan ketemu ini diangkat muka bokong itu nang gurih sirah lagi soal kesehatan supaya darah sirkon iso ngalir langgong otak wapi ruha utawi oleh kelakon sabil min akhir laili engkel akhir ini liman lagi liman kedwin wong lakut di wong agatun teh pengadaan rosi khotun kawis buman cepil kiami yang dalam jumlahi min akhir utama nek bisa ngelakon nek akhir wong ini luweh utama dibarengke engko ke penutupan mustahil tutup karo itir nek urung rampung nek wong itu kebluk tangine iki gasih-gasih jam 6. Jam iki dhek tangi, lha urung wudu, urung ana. Urung ucuk-ucuk wah, tangi lagi ora do ndonga to. Apa tangi turu sik do ndonga? Ora aku wis ngandel nek pandhepon. Wis ana kuwi to. Kadang-kadang karo emosi nek buka. Makanya nek dibujuk iki kalau beli tangi Pak wis ngamu. Ora ngerti kosong barang. Mumpun akhir warnae njit. Pengalaman gede. Aturane ki ngene, cara Islam kuwi digawe saling tarak tau ketakira. Oh, nek wedok nang kono kuwi barang perlu dibuka, nek apa mbok nerung tangi, tung tangi kuwi sami salat. Sampai nanggon kita pun ngerti nek ra gelem tani grujuken banyu. Lah ora tau tani ki ora ora tau ndungo ora kok. Mung tungani ora apa. Alhamdulillah ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Sapal guru. Jadi cerdas. Wong cerdas ki begitu krungu apa lho, cerdas. Luar kepala. Iya. Sang itu tuh syukur kalau bisa alhamdulillah. Amin.
mesti isi ngiling karo Gusti Allah. Dadi nek lek lakoni wis duwe adat sing rosika, wis bendile kulino ajek, iki utama salat witirke nang kon akhire wengi. Nek ora iso. Kare 23 tahun itu kudu iki kesempatan kanggo ibadah sing temenanan. Nek kok Pak Esan kok ora kok njuk ninggalke nyambut kae ora. Nyambut yo silakan nyambut kae, tapi waktu-waktu kudu diisi. Lan yo kan nganggo ngene. Pas sepi ngono ya jan. Regake tahajud nek rame lali. Salah. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam ija'alu akhiratikum bilaili padha ndadekno sira kabeh ing akhir salat salat sira kabeh bengi witron ing ganjil wa masalam takun karo ana kula ngadatun ngadat nek ora nduwe ngadat sing rosikhah fil kiam tuju bengi papa Allah mongkon lakonono sapa wong ing witir batas salat isa iku aula luwih utama. Ana kalimat loro sing gul mun abdalu ngisor me aula. Apa kok musola kurang pinter ya ngono kok kalimat lho iki ana bedane nek abdal jelas tapi nek aula ki yo sak utam-utam dibanding ora nglakoni lan ngono to tapi nek bengi abdal cetha tapi nek aula ki yo luwih utama ora iso kuwi dibanding ora nglakoni bagi orang witir, baik saya orang witir ya apa yang lakukan surat witir bakdo isa untuk melakukan di wong sing ora isa jenengi sholat wong ini wamin dalika itu setengah saking rokaat sholat sunat sholat itu duha, sholat duha duha malah soya repot nah hari tangi jam itu lah bablasan teman subuh rangkep duha lah sholat duha kan mubarakun wahya sholatun mubarakatun kasih ratu nafsi okeh manfaate duha meneh ora meneh witir ora lanjut apa ora apa-apa sudah mainan gaji. Duka kuwi sholatun mubarakatun nafi. Sholat sing okeh barokai, sing okeh manfaati. Waksalo sama rokatin. Agak-agak walu rekaat. Wakila isna asro rulas. Ono sing rah noleng kanjeng Nabi lakoni walu. Nek dikira yang nemis ape papat ya ape ro rekat ape timbangane ora. Wa qalu wa tasiki fadwa ro kadang ro rekat wa dol wa utawi wa abdul awqate utawi leh utaman utamane salat duha iku. Intu salat lamun to di salat ya salat duha ida duha nalika wis pertelo apa anahu di nengonoke nek kanjeng Nabi iki pas wayahe unta didi ya jam 09.00 sing ati. Wah jam 09.00 teng sawah Pak. Mulpun nyambut gawe ayo jam 07.30. Jam 07.30 mboten saged jam 11.00. Lali isih oleh. Jam 11.00 lali ya wis ben ora bejo. Kan soal waktu DP tadi sekolah itu singgah sampai sak durunge lingsir. Iki saya kenal tu. Duha. Jemuah neng kalau kita teko jam 11:30. Duha sih. Tahiyat masjid terus duha. Isah kenal sebagai durung lingsir. Tapi DP itu nak bantah jadi rais awak kaya. Waktu kata jam setengah, ini penting sawah, Pak Basir dan itu tentang sawah, risau jam setengah, dua setengah itu gak toto-toto ayo baris kok sawah jam setengah, atau jam setengah itu wah saya reget ya selama kelakon ini ini yang sawah, ini yang
Lawang salat nang sawah ya kena to. Resi-resi terus golek banyak terus salat nang galengan ada kulon sangu saja tak lari apa. Dan di tempat saya sholat kan nang diri. Tapi iya kayak cara jawabnya sekabeh bumi ke masjid. Kan jelas enggak itu? Sekabeh bumi ke masjid. Artinya nih kalau lagi sujud, nang sawah nang galengan ya. Terus saya lakukan sama Mbah Sultan, dan Mbah Sultan saya sholat. Itu kaki yang sawah. Saya ingat godong. Nah, kayak gubuk malah apa. Wah mudiun. Wah madolan keliwat, apa koribun kurang sakan paret, min rubi isan seprapate awan. Seprapate awan itu jepiro, atau si aku rapate genyang. Seprapate awan itu jepiro. Jam sama ya. Pakot kola tanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yasbihu mancing esok ala kuli sulama ing atase saben prosesan min ahadikum saya sira kabeh apa sedakotun sedakoh. Dadi ros-rosan 300 widak ros-rosan iki nek kelem suatu harokat iki disedekahi. 300 tidak rusak. Nek lang apa riyadhus shalihin diterangke hadis. Fakulu tasbihatin sadaqatun wa kulu tahmidatin sadaqatun wa kulu tahlilatin sadaqatun wa kulu takbiratin sadaqatun. Kabeh kasate sedekah wa amrul ma'ruf sedekah wa nahyil mungkar sedekah wa zihi lanyu kupi ing wong ninggal semkro sedekah kulisane apa rakaatani rong rakaat duha yarka uhuma kang salat sapa wong ing rong rakaat minatu salat duha ayo rusuh sami di sedekah siap sakros mesti sedekah iki kan ate suatu duha rakaat kepatang rakaat lu gak kita menang timbang sutulah dulu sholat duha kan orang babu duha disilahkan, kalau saya sholat bindang sih sopoh ini kemulakan nyonya, hei wong saya bersholat duha silahkan masuk lewat pintu duha falamiya, falamiya ritmo orang-orang harus sopong fiat di hati sholat orang, ngarepake meski ora tumeka ya paling ram ora kelaku apa salat duha fi fadli hadis salati ing dalem utangi salat apa ila hadal hadisu kejaba nek hadis asing kang sahih lakapa mongko iki nyukupi apa hadis kanjeng hadis kuwi sing nerangake kabeh salat duha padile nek pamendalika salatu baik nama dua Isa walau alam.